Iya, oke. Lah bocah bocah iya kok nanti kok. Aku coba kene di sini bacayan. Bacayan iki sopo? Saleh. Aku tahu mati nih. Aku coba kene aku belum masuk lah ngobrol-ngobrol cara ini. Dolanan kembang, dolanan menyan, napa ora sareh. Lapurane nggih, Mbah. Mbah sepuntene nggih, Mbah. Sepuntene. Paten ono cah iki. Ora masalah. Tapi kowe kuat nyobot dosa cah iki ora. Sampun nggih, Mbah. Sampun nggih, Mbah. Sampun nggih, Mbah. Iki sing dikajat. Aku bon nyamae. Mbak temen ora apa boleh. Mbak ono rogo iki. Boten. Tapi kowe nanggung dosa medonya akhirat wani pura. Ora tiba anakmu, tiba putumu. Ora tiba nyawamu. Tiba donyamu. Sampun, Mbah. Sampun nggih. Sampun nggih, Mbah. Sampun. Aku jangan masih dikajat. Entah jangan baru jalan. Aku pamura dengan utama lian pamura masalah. Ngene jangan sentuh kaca sopo. Sentuh kaca sopo. Udah bakal mulai. Udah bakal mulai. Burung terus sentuh kajat. Bang. Panjenengan tilarian berapa lama kula tenggoni? Aku rene pawit bacae. Kowe kenal bacae sopo? Antem ono cah iki bocor sing bolan, ono cah iki. Ora apa-apa le, paling sing mati cah iki. Aku tamat. Tapi kowe jalan kaya ngono. Kowe anak bojo. Kowe iso nanggung gak ngakak kowe? Aku juga butuh. Lo juga bingung. Karo kembang telon. Sopo sing dikajat aku kene omahe. Ayo tenan. Ayo. Ayo tenan. Ayo. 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 Monggo. Monggo. Aku serong. Ora. Aku ya wis. Iya wis. Iya. Kowe rong tau mati to? Urung. Ya ane ojo keminti le. Ora. Wah, kowe dolanan menyan. Iya. Kowe dolanan kembang. Nene bocah kono kok kowe ora sareh. Nggih. Lek ramati nyomat sampe Sampun. Titan mau 40 dino. Sampun. Monggo, mula kudu dateng Ah. Monggo. Jawa kuwi adat, Nggih. Islam kuwi agama. Nggih. Monggo. Siji karo sijine rap iso bandingne lek masalah ilmu.
Tapi di jajar nih, yo iso temu. Nggih. Betul apa tuh? Tangkai 40 gram mati. Sandang pangan mati nyawamu. Sampun, sampun. Sampun. Kok nek abal-abal ning ngono wong tuae, Sampun. Wong tuae ning ngono abal-abal to. Nggih. Tapi ning kene musim bojone yo nyuta lele. Kono anu tak kondo. Mati santai ora apa-apa. Kono sago nduk. Ora iso nduk. Aku tengah kene pamit baca ya nduk. Paten kamu paling si mati nyawa iki. Tak bener nyawa iki mati nang donya akhirat dosa. Apa-apa. Mergo butuhku anak bojo. Aku melok iki saumur bayi nduk. Lawe pengen omahku, mau nang Klaten. Tapi rogo nama Klaten. Aku nak rene pamit baca yang dulu. Oh, coba tak kayak bocoran kafe kan lu. Ben dulu. Kono wari aku tak mundur. Nang kene rene ajine nduk. Nang kene rene ajine. Aku tak boleh hae. Tak boleh hae nang kene rene ajine. Aku pengen mulai
Aku cikono. Apa
Kok iso dijake ra diopeni nang ajene bener. Ora bodoh, ana wis aku. Aku terus kene pamit bajai. Iki mulai Untuk raja senile. mulai bari iki Bang. Enggak usah ning kene. Kersane Mbah, kersane. Sampai patang bono. Sopo sing ora mati nang mati sadar kamu. Kenapa serius ya, Mbah? Orang suatu ciri khas tarian saking warga putra Jayen Rono. Mangke pada mirsani tari sakipun lagi tari perang celeng dua tambangi di pangestu Jembatan sambut danipun mobil kemudian jalan wajib mangke kami dengan kali satu kelas. Kali kita menyampaikan wonten ing siang menika atas sanget youtuber ingkang sampun njenengaken Bayu coba macanen. ora sadane niki. Ikan macan. Sing sepisan. Selanjutnya ada sakan Incana juga masih dibangun, Yusuf Asik masih dibangun, Matus Bangun juga Aki Channel Matus Bangun. Makanya pada sakan bersama secara live jangan lupa, mungkin toh? Jangan lupa like, komen. Tapi kono satu patang puluh dino suara khasnya dari mati nyawane kono satu nih deloken wong ae piye bro sabar sambil menunggu persiapannya kita ngomong ambek aku seorang artis yang sangat terhormat sering buat juga kawasan kita panggilkannya saya nanti kok masalahnya kan Mbah langsung ngomongin Mbah sendok apane ganjaran apane ganjaran
kita kembali lagi ya. Di alam nyata ya Mbak ya. Ya, ini yang berada di kejauhan dari Merapat juga. Boleh. Oke, Sabrina. PS Audio terima kasih. Mantap semua. Di PNS aku rala, tapi bojone kok kebetulan. Karena mati sadar banget. Mati nyawone, kono tanggung. Agung Sabrina. Sudah paling tajinan bisa beli lagi. Oke, program Sokowono program untuk kehormatan yang bangga pasukan pada Amir Sani tari perang saking Purwokerto Putra Jayakrono. Cukup tambah iki pengesu. Wong diangger pun tidak akan maju ke bangke. Tidak, baik-baik. Aduh, gua marot. Kita ini mengarah bagian kami sekali sampai kalau si telepon sampai Purwokerto.
Aku gandengin yo le yo. Aja. Sabar yo le ya. Yo. Aku sabar yo. Aku sabar ya. Yang aku ku alon-alon yo. Aku mlebu ning kene banget bae. Aku ape mulai pamit, Mbak. Yo. Nang apa-apa anak putune kok tanggung kono. Yo aku tinggal kapurane sekekeh, Mbak. Oh, aku tuntun aku ape yo. Sanggup ora angel le. Yo, Mbak. Kok telu. Yo, Mbak. Karo kembang telu. Ya. Yo. Tenang ya, Le. Sing sabar ya, Le ya. Sopo maju nang iki, Le. Sabar ya. Yo, maju nek. Yo. Enak lho nasi kok. Enak. Apa yang nambah saya? Kondangannya nek apa-apane aku sing gawe sekolah. Yo, Mbah. Yo. Iya, Mbak. Yo, Mbak. Aku mau assalamualaikum. Yo. Bahayu malah datang nih. Yo. Jerane ajeng kelen. Iya, Mbah. Ya. Kula mak buat jaluk ngapurane. Wanita aku yo wanita. Yo. Ayo. Ojo bandane menteng. Kowe dolanan menyang dolanan kembang kowe dolanan. Ayo, Le. Yo, Mbak. Yo. Yo. Salahku yo letut. Yo, yo, Mbak. Pamit mulai nang gone Mbak Dayeng. Yo, Mbak. Aku namo ya apik. Yo, Mbak. Wis tuntunan sing sabar ya. Sopo mangko sing Le. Yo. Ora kok ceteng Le. Lah bocah dhewe mundur nalan. Iya. Kejabane duwe kajat ngene iki yo ngerti manggonmu ning ndi. Ora manggon ning diskotik kowe manggon ning Taman Jowo. Ayo, ayo. Ayo, wis tanggung to. Yo wis tanggung sabar. Golek aku omahku yo ning Klaten. Yo, Mbak. Yo. Yo, wis tanggung. Yo. Sing sabar. Aku main dirangkat rene motor iki. Iya saiki pensiun motor. Kayak numpang motor Jawa ku kamane. Ya wis ya monggo saya. Ya monggo. Monggo. Ambil dirangkat e pinggir. Ya, iya. Ya, Mbak. Ya. Deleng. Monggo. Modern banget ya, Mbak. Kowe manggon nek ndi kelele. Kita iki gawe bumbung. Kowe gawe kan kuwi apa yo? Apa? Tapi kan iki yo wis mantap. Mantap wae. Yo manut Mbah iki. Aku mau numpak motor. Yo wis. Malah murad. Wah, murad. Yo gelem kaya. Murad. Murad, Gus. Wah, hati-hati lho, Bang. Wah. Jangan. Bukan es ketatalan lagi yang rosok. Wah, ini lho, Bang. Pantai kono budaya kamu boleh. Agar kowe kamu dosane anakku tuh cai kira salah. Lah aku tahu mati oleh. Ya wis, gak enak, gak enak.
Lautan ya. Kanan pilot. Wah, malah. Mulai nih. Enak sebab ini. Pon lan iki sambal telan. Saya setunggal wonten mriku Mbah dupane. Monggo. Nggih pon. Pon Mbah, pon nyuwun sepunten ta niku. Pangsal nggih. Ngapura ni semokeh Mbah. Jan nom-nom luh ngene iki kancane diantem ya guyon pisang embung dupa. Ora usah nyengkake pang. Iya, Mbak. Nggih. Oh ya ora usah dolanan menyen. Nggih. Lek Pon. kowe senenganmu bludak ndelok orkes. Nggih. Kowe ora gawe ngene iki ya ora gawe apa-apa. Ora dupa. Wong urip nyepelekne, Pon. Pon Eh. Mbah. Aku rene yo izin bajae. Nggih. Aku rene yo nggawa kanca. Nggih. Ning pojokan dalan tak pasang kabeh kancaku. Iya. Dimo ning kene karo sing kajet di kono lilo nanggung balake. Ya wis kun saya kun bisa Allah ngijabahi. Pon pon Tak Mbah pamit pon. mulih. Pon. Di sanguku. Pone 3. Di sanguku. Mbah, pamit nyuwun sewu sampean bayi. Mbah, pamit nyuwun sewu. Aku ora mulih udan ngarep. Putune pilek ya ora mulih. Jangan kemudian gak godong saya mantel akeh. Nyapo juga. Yo pilek ngono lah udan, Mbah. Aku iso nambani, Lek. Mbah. Apa kuwi? Kan gone Mbah. Kurang pondok. Nggih lha niku, lha niku. Mbah. Iki lho, Mbah. Lha niku. Iki lho, nah iki lho. Boten pon. Boten. Sampun. Kowe wani nanggung balak aku gak usah sowan ngene. Nggih boten mriku mawon. Pon, go. Nanggung kowe wani. Kowe wani nanggung balake. Boten. Kowe nang wani gak nanggung balake? Lah iya. Mbak, lek kowe wani nanggung balak kowe wani. Aku gak usah sowan kowe. Tantang ngene. Tak pamit kok kene. Mbah. Go mriku, Mbah, go. kula aturaken monggo. Wani pura we? Wani pura we? Boten. Boten niku. Monggo. Monggo. Aturi. Monggo, Kowe Mbah. nang rono sangku. Niki kula betul, Mbah. Niki betul. Pon dibeto mriku. Kula go. betul, Mbah. Monggo. Bisa Udah, aku mulai ya. Nggih. Monggo. Nggih. Hah? Sampeyan bodohan. Ana kuwi nek. Kon rono kabeh le telu. Nggih, pun. Bene le. Aku ngene kene sebabe. Nggih, pon. Lah keluarga aku tak urusane le. Nggih, pon. Pon. Nggih. Pun siap nih, Mbah. Pon niku pun siap Pun niku. siap nih, Mbah. Monggo. Aku ora sambat. Nggih. Tak iki ora sambat. Tak bisa tak ikhlas digelo ning ngene iki aku teko. Nggih, pon. Sampun. Sampun. Aku rene rasul-rasul tu. Mbah Jayeng seksi teko nono. Nggih, sampun. Sampun. Saiki aku pengen mulih ning ngene. Kowe nanggung balake ora? Boten. Kowe nanggung balake ora? Pon, pon, sampun, sampun. Putune omah ngenteni lho ayo. Putuku ora apa-apa le, tak jangkung kabeh. Nggih, sampun. Nggih, sampun. Nggih, sampun. Ayo. Yo kowe bedone putah iki karo. Yen. Nggih, nggih, sampun. Nggih, niku Mbah. Biyen dirawat sampai kudunan. Nggih. Kudunan apa?
Tuan apa nang kowe? Godhong. Lah iya. Pun. Usah kene mantel kok kowe bubuh. Nggih, pun. Pun. Pun Mbah. Ampun susu. Boten. Mlaku ngene iki lho. Nggih. Kowe tak mati burung. Lah yo, kowe aja keminci. Boten. Cekelan. Nggih. Pok. Lan kembrang. Nggih, pun. Dongo ampih. Sanak famili niki sehat selamat bener lan akeh tuh gak iso to lele. Bocah iki mbok anggap ngene ae. Kowe lah ora percaya karo bocah ngene soneh usah nyumet. Gamelan. Rasa jualan kembang. Rasa jualan dupa. Nggih. Kowe nek sing ngene iki tenan gua anggap mendem. Boten. Nek bocah ngene iki mbok antemi mbok ora apa-apa le cah iki mbok pecoki. Aku tamati. Sampun boten. Sampun. Tapi yo nanggung gak cah iki duit keluarga anak bojo dosa donya lan ngira mari nanggung gak? Nggih, sampun. Nek sampai cah iki mati. Sampun, Mbak, sampun. Pun nggih, Mbak. Dadi wong tuwa yo aja abal-abal. Nggih, monggo, Mbak. Tak eling. Monggo. Ya ayo udeng guys. Tak bum. Jowo ora paham. Wah, pengen soan. Ngaten omah ning Ngaten. Iki lho, Mbah, aku sepelene, Mbah. Wong urip nek rung ketatalan yo keprindi, Mbah. Nek wis ngene iki sepurone, Mbah. Wah, nganggo janduan gatel e. Gatel nan. Pun, Mbak, sampun. Manggon nek tratah Jawa dolan kembang nang ngendi Jawa. Lho, Mbah. Nek wong iki lho, Mbah. Aku ora nggawa omah. Cah iki ora nggawa omah. Lah bocah iki sepane teko le. Nggih, Kono omahku ning Klaten. nggih, sampun, Mbak. Pun monggo. Pun monggo, Mbah. Pun monggo. Pun Pun siap nih, monggo, Mbah. Pun monggo. Pun. Wis genep kabeh sang Sampun, mulai. sampun. Aku tawaran Mbak Jeng. Nggih, Nggih, sampun. monggo. Aku Pun. mlebu ya pamit. Nggih. Tapi Nggih. kene sepelene. Nggih, sampun. Sampun, Mbah. Sepelene wis sareh kan. Nggih, pun monggo. Keton awakmu le. Nggih. Wah, ayo ngono awakmu le. Nggih. Tolak balak sengkolo. Mbah Nggih, Jayang pun. sing kuyo. Nggih, nggih. Pun. Pun monggo. Ayo. Pun, Mbah. Bantu kanjeng dengan Mbah. Iya. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rayu. Assalamualaikum. Nggih, sing didol nggih. Cek lo waktu lu. Cek lu. Rayu. Assalamualaikum. Pur. Astagfirullahaladzim. Layu.
Amit, bentar. Bentar, kamu doang. Monggo, bentar mangkom Amit nggih, nyuwun sewu nggih. Amit. Nggih, monggo. Kula aturi monggo. Amit nyuwun sewu. Riko. Jadi mumpung lebih ini baik usah menunggu. Kayak gampang mulai. Mbak, om Mbak, terang ngerti Jawa ya Mbak. Berapa ya Mas? Mas, ini loh Le. Iya, Mbak. Ini suan ngadeng ulo nih Le. Iya. Weh, Wih, bosan Bang, mau masuk ke tunai dan Assalamualaikum salam. Mbak Jaya. Kulo sadar minteng mriki ndaya, Mbak. Ya apa izin, jenenge izin. Nangis ya nyepel Mbak. Kulo nangis kesan Gustawa pangeran. Kun fayakum. Selain rayu tak menikmati kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kesane sing agamane wong muslim Mbak. Tapi namun disepelene Mbak. Kalau lucu bakeng yang urip niku. Mungkin assalamualaikum. Nah, niki napa niki? Sono enak. Bahkan sepuh. Mau sembuh karing bambu kita kalau mati saya minyak mau mati serane misik tau teman gak wes teman apa mau wafat nol mau minyak apa minyak bambu oh ya baru lagi guys mungkin berarti mau mati mati bambu dulu tapi yang nemoni kape wong jomben iki yo aku bro entah yo lawasan simpi tapi saiki ora simpi ya nah ngono kok ngene iki anak putune nesu ngene iki ngomong mendem simpi saiki ene to simpi saiki ene gak nek subuh ene gak saiki iki yo ngono kuwi lho salah sedikit ya. Kalau kita banyak benar. Oke. Iya. Monggo.
mesti tidak. Iya, pun wingi lho. Yang ora geneng kok klerone to le. Ya, gue nak kene dong. Tolong. Wes. Nanti nih, suku ngono wis ya. Ngapunten, aku tuwek muni ngapunten. Sing dikajat tumut nomor. Sing dikajat tumut nomor. Kok tanglet setunggal niku lho. Sing duwe kajat tumut nomor mboten. Lah, ndak aku ning kono. Dungo elek tunggu senene lho iki. Andi wingi kula kan teng mriki. Kan teng mriki. Terus sing saged ajar niku tasik. Medal masih dalu. Kula tosi. Kula terus teng kene undang-undang liyan. Masuk mriki padha masuk. Lagi sing dikajat bikin umum bodol. Mantap sing telek. Terima pun lanjut di kali ini ukuran jembatan pulau kalian rencang Siap iso nembus. Siap iso kurang mungkin sedang kok. Iso nih. Kowe gaya tambah. Terus kalau cari jangan bermaksud lawan kehidupan Tatanan le. Dua kagem nanti. Nggih, Sing saya lho. Baceng. nggih. Kowe ben sono dadi piye? Apa gaya le karo iki tak gaya. Nggih. Pernah berjauh teko ono bojone cai. Kang yo Kula pun saya, Mbak. saya nggih kula Saya, Mbak. Biar syukuran nggih. tak tekani dungane Gusti Allah sing ijabahi dadi PNS. Seneng kabeh. Mung tak teko. Jarene gong-gong rumuyung. Sampai iki rezekinya akeh. Be. Mangga. Nggih. Dadi no iki. Kabeh kelakon. Tapi sepurone aku rono mau pengen iki ngerti jelas iki piye. Sing dikajak piye? Malah didang le. Aku barang elek kono sabu. Kun payahku Gusti Allah ngejek. Aku mundur le. Ndae ndare ngajine kowe piye? Nalika kowe urip. Kowe ngalih ora iki lho. Nggih ngalih, Mbak. Wah, ora percaya. Kowe urip kok kira-kira mbok antemi tanggung sing kaya ngono. Kowe ngalih ora mungkin kowe urip kok. Nggih mboten, Mbak. Ora, beda karo aku le. Ora diajeni ndongane kabul, lali wong urip wis ngono kuwi. Nggih. Apa sing wis dimiliki? Lali le. Nggih. Ngono. Nggih. Aku
Kok kene iki ora mlebu blung-blung ora, Mbak Jaya ngijabahi. Iya, Mbak. Masih-masane putumu, Mbak. Ora tau, Mbak kok betul mangsul. Mungkin sampean arep-arep. Mboten sami putune. Mbak. Monggo antri kan nggih. Nggih. Sampai sampai nggih. Bagus andam nggih. Sampai nggih. Nggih, mantuk piyambak lek Mas Nargo.
Boleh? Macam. Macam. Betul. Muncul. Macam muncul. Macam. Muncul. Oke. Gendong anak. Sama aku ya saya pegangan. Iya. Ayo ngopi. Ayo, ya. Fotonya dengan Dani lah. Ya. Mantap ya. Ya. Mantap ya. Ayo. Ayo kelono. Ayo ligo. Kelono. Kalau yang apa no? Iya. Ayo kena ya. Iya. Bekat. Bekat ni. Berani dah. Aku kau nenek kerja. Aku nono. Ojo negeri. Aku jadi kerja. Ayo. Bapak mulai. Aku jadi kerja. Aku orang aku raiso. Aku jadi nawada. Ayo. Ayo. Mau jadi ayo. Bapak mulai. Ayo. Kalau musimnya sih cukup nih. Ayo. Aku jadi roda. Ayo. Aku coba. Aku coba.
Ya. Jadi pundut ini. Aku rono. Ya. Ini nomor dia. Cek, hidung. Ayo. Ayo. Oh, jawab. Aku lagi hai. Aduh, kejai. Aku tidak ada. Ya saya dijikone karo bojone sampean. Ayo, ayo, ayo. Ayo kita ngatur. Aku ora usah. Wes ngomong itu wae kae. Kamu kena sama aku kok. Bapak buat balik. Tambah dewe. Ya. Bapak udah. Aku tuh mulai nongkrong. Ngapa tuh orang di tengah Bikin doang bapak biar kan mau nak kene. Umur sampean mulai. Wes ada nambah kilo. Ayo. Sampean yo ben kowe ora ngerteni kok. Yo ora ngene po. Sampai bunga-bunga bunyi sampean. Ya kowe ora ndang ora mungkin ora buat ora ndang. Ayo kowe kuat ora iki kok ora kuat aku. Kalau bojone sampean. Ya. Aku dhewe. Ya. Wes ora koyo ngene kok bangga. Ngarani blok. Aku ora iso budak. Kowe iki yo ngono. Kuwi bosok. Oh, bae. Ora cek manut ayo aku konan. Aku ngomong ta. Sampai wedi. Sampai pulang. Aku jadi nawajak. Buat apa? Aku bebas. Mbak. Di wedai. Aku mana ya guys? Kowe kan mau masuk krungu to. Aku nang rono. Aku mau pas nek ndi? Lah yo nek apa kowe ning kene. Kowe gelem ngeterne aku apa gak? Lah yo ayo. Ayo. Aku nempel, aku jedengno, Iki wedake. aku nempel, Ya wes. Sama digonceng motor ya. nempel. Ya tapi digonceng motor ya. Mesakne nek mlaku. Sangko ya. Ya. Ya, Pak Mantan ya.
bakal ning pae. Aku diteno kono. Mbak. Aku diteno wedang. Aku diteno wedang. Aku diteno wedang. Aku gak sama aku ya. Iya.